Kiko, Kiko, Kijang Kota Indonesia. Ngeterne opo iki? Nyapa lo nang mburi iki? Mas Adi mundur. Oh. Piye ta wong, wong? Lah dikekleru kok. Etan. Etan. Tak salib. Bagus ya dicolek, Gus. Eh, masya Allah, buat bulung PK. Nyelurut kan ya? Tahan, sing mburi nahan. Ditahan. Ah, cepet tanganmu, Ren. Slurut. Bilang tahun dah cetok. Mau dipakan apa lo? Eh, enggak benar. Tali jok mau dipakan. Cuma mau nyalu yang apane? Wes lama papane kan. Se morat marit bane morat marit. Yo. Eh arek miset-miset iki. Sik diset sik ngetan. Karek tumpangan ban-bane dibenakne dipepetne tengah. Kita sambut operator diesel cilik. Iya. Pas viral ya, we. Ayo, Pak. Ayo. Ayo, Pak. Ya, putih bapak, we. Sek, jempol, sek. Madem, mas bagus, jempol, sek, gini. Pancal pitek mobil. Muni, sore muni, ya. Ayo, Pak. Wot. Wot. Wes mening. Mening. Wes penak. Kena iki nyambut gawe neh, Lur. Wes aja suwi. Weh, watani. Mening.